Menawi sampun monggo sareng-sareng sinau melampah ngagem busana Jawi. Nggih. Melampah ngagem busana Jawi. Menawi gagrak Solo utawi ngagem busana ngaten niku ngapurancange pripun cobi? Cobi. Ah. Nggih. Nggih, leres. Mriku mawon nggih. Lah. Oh nggih. Hobi. Dalem menawi bersih dan anu gampil niku saged nggih salat niku. Kula kadang niku salat ngangge ngoten. Nggih. Ya. Melampahipun nggih kedah trep menawi ngagem busana Jawi nggih. Dados panjenengan ngagem busana Jawi kok ngoweten nggih ora patek pantes ngoten nggih. Jawi. Wonten melampah ingkang ngagem ngapurancang nggih saged. Menawi melampah kesusu kebat menika kedah dipun cincing. Ngoten wonten. Ampun cincing ngoten. Nek cincing ngoten niku kebelet pipis. Nggih, menawi biasa ngapurancang nggih. Menawi sradi kesesa dipun cincing kedhik. Oh nggih. Nang nggih ya nyincinge kebate nggih ampun kebanteren. Ngoten. Dalem. Oh nggih. Kesusu perang nggih. Nah nyincinge ngeten terus disampirke ngeten nggih perang niku. Ngoten. Nggih dados lenggahipun menawi badhe lenggah inggih wonten tata caranipun. Nggih. Ben boten mingser wirunipun menika dipun cincing rumiyin lajeng lenggah. Kerise dipun uter mengajeng. Menyamping ngeten. Sepisan karben keris niku mboten kelendenan. Nomor kalihipun menawi panjenengan keju saged kangge ngeten. Lho nggih saestu. Terus sak wekdal-wekdal wonten Belanda datang. Praktekipun. Ngeten. Menawi ngeten nggih saged. Menawi ngeten rak ngoten niku kados panata cara sing mlepuk sithik-sithik rak. Wah, ngeten nggih saged, ngeten nggih saged. Menawi keju. Nggih. Menawi badhe mlampah nggih dipun wangsulke melih. Menawi badhe mlampah melih dipun wangsulke melih. Sampunipun lenggah badhe napa menika jumeneng nggih dipun tata wirunipun. Nata wiru menika gampil nggih saking lenggah nggih, saking lenggah menika jumeneng menawi nata miru ngoten nggih nata miru sak sampunipun lenggah dados dipun napa dirogoh kedhik ngoten mawon dirogoh jarike ampun liyane niku nek nggih nek ngendikan ampun liyane niku lho udah malah ikut terus ngoten nggih cobi praktek panjenengan melampah saking mriku mboten usah kesusu ngagem ngapurancang mawon lajeng lenggah. Cobi. Dipun contoni nggih menika nyarinipun Pak D niku. Nggih. Lajeng lenggah
dipun angkat riyin. Plek, dipun angkat. Nggih, plek. Kerisipun nyuduwungipun. Nah. Nah, dadan panjenengan lenden niku mboten kerisipun mboten rusak sepisan. Dalem mboten ganjel. Nggih. Nggih, sampun. Jumeneng. Wangsulken keris, mengembalikan wiru, jalan lagi ke sini, rodok ana kesusu. Lah. Iya. Nggih. Dados mangke pisanan sowan mboten kesusu, mangke lenggah, mbok menawi diutus napa saking keraton perang napa-napa kesusu ngoten. Nggih. Dados ngaten nggih, benjang praktekipun ngaten. Ujian prakteknya seperti itu. Ngaten nggih. Ngagem nyamping ampun ngantos kualik garudhanipun lajeng napa menika duwengipun blangkonipun nggih. Yang perlu diperhatikan pertama niku wiru biasane. Wiru. Ampun ngantos gegeden, ampun ngantos kecilikan mangke kados ibu-ibu. Nggih. Kados ibu-ibu. Praktek nggih. Cobi praktek. Nggih. Ketok iya gampang ning dipikir mesti. Mangke nek dugi ngriya. Nggih. Pak anu cobi, Pak Husen, nggih, Pak Husen. Nah, Pak Husen sini, Pak Husen sini. Mriki. Niki nyampingipun yang sing di dalam itu terlalu tinggi ya, Pak ya. Nggih. Mangke anu. Terus wirunya terlalu lebar. Nggih, ininya kurang begini. Neng Pak Husen gampil mangke uger dugi tayu terus tenggen kula gampil. Untuk privat nanti privat gratis di luang, saged dolan-dolan mriko. Insyaallah nek panjenengan kok dugi mriko wulan-wulan niki saged kula colongke semangka. Monggo. Nggih. Nggih. Lenggahipun dipun anu nyampingipun. Nah, nggih. Nggih. Sampun Pak Husen. Nggih, matur nuwun. Nggih, menawi badhe lenggah ampun ngantos supe nyampingipun dipun angkat nggih. Nyampingipun dipun angkat. Terus lenggah, terus niki nembe diangkat bersamaan nggih saged. Nah. Oh, praktek nggih. Monggo. Nggih. Nggih. Saged mangke tunggal-tunggal saged praktek monggo. Ngapurancang menika evaluasi nggih. Nggih. Nyamping kalau disetrika mangke lebih rapi nggih. Terus ini agak ke bawah. Sabuk utawi lontong nggih. Nggih, monggo. Ngapurancang mawon. Ngapurancangnya untuk solo yang di depan kanan apa kiri? Iya, nggih, monggo. Nggih. Nggih. Diangkat. Ngangkatipun namung niki mawon. Nggih. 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 Nah. Nggih. Duwungipun nggih, nggih. Nggih, Pak sinten menika? Pak Rijal.
rijalun utawi rajul. Wong lanang ah. Nggih. Dalem. Napa? Sampun. Jumeneng biasa. Nggih. Wangsulke. Nggih, mlampah. Ditata, wirunipun ditata. Caranipun nata. Nah, mestinipun nak mriki niku menawi anu nyincing. Lah. Nggih, sae. Monggo Bapak, saking telutup. Sobi. Nggih. Benjang radi ngandhap kedhik nggih niku niki pun wau nggih. Sedaya nggih. Nggih. Wiru set. Nggih. Ditata. Nggih. Saged. Nggih. Nggih. Sampun Bapak. Kondur wangsul wonten papan sakawit. Nggih. Monggo, meneh badhe praktek. Nggih, kesusu niki. Menawi gagrag Surakarta ngapur rancangipun. Ah, nggih. Nggih. Nyampingipun dipun unggahke. Nggih. Nggih, monggo pinara. Lenggah. Ah. Nyamping melih. Oh nggih, nggih. Mohon. Mangke dumugi griya sedikit demi sedikit panjenengan prakteke insyaallah gampil, nggih. Nggih, ada yang mau praktek lagi? Monggo, Mbah. Nggih. Oke. Nggih. Nggih, monggo. Anu, saged dipun niki dipun cincing nggih saged menawi kebat nek mboten nggih ngapur rancang mawon. Nggih, ngapur rancang anu kiri di depan. Gagrag Surakarta. Nggih. Nggih. Puter, nggih. Nah, ngutere kirang nyamping, Mbah. Ngitere ngantos sementen dados mangke panjenengan lenden nu sekeca. Nggih. Sampun. Jumeneng. Nggih, dandani wiru lah niku ngeten. Niku wiru menawi jumeneng wirunipun dipun jelok anu sing nglebet menika dipun jeroke. Nah. Monggo. Nggih. Nggih. Saya caket Deni Rolo Maksana. Nggih, dicincing. Kerisipun sampai samping. Ah, ngantos mengajeng nggih. Sampun. Jumeneng. Nggih. Menawi wonten ingkang dipun tangkletaken. Ah. Oh ya. Nggih. Ya, betul. Nggih, leres. Ah. Betul. Ah. Ingkang dipun mastani manuk mengisor niku ngeten. Nggih. Leres. Ngeten niki Mbah Ngadiman benjang niku eling terus. Nggih, leres. Pak Ngadiman dalemipun pundi?
Nggih, dalipun pundi Pak Kadiman? Oh nggih lah. Lah niki nggih. Nggih. Ayo napa? Coba. Napa nih? Nah. Iya. Setunggal napa? Pol ngisor niku kantu. Nggih mangke di Oh ya. Nggih. Duwungipun. Siji wingking niki keris Mbak Tati. Nggih. Nggih, saya Pak. Nggih. Ayo baru 5 nembe gangsal. Nggih. Nembe gangsal sing 6. Ingkang 7. Pitune aku iso jawab. Sing siji sing jawab aku tok sing iso. Kudune niki ni uteng mriki ning mboten teng mriku. Teng pipi ning mboten teng mriki. Leres, Pak. Nggih. Leres. Sae, Pak. Pak Ngadiman sae napa sae? Sae. Lho. Ya anjen sae ning ampun diberangkatke sakniki. Pak Kadiman luar biasa nggih. Wah niki nggih cekap nggih. Wah niki mangke nggih. Niki mangke kelase sainggil kula sing nerangke. Nggih, sainggil kula sing nerangke mangke sainggile kula. Niki pentol niku wah niki ngemu ngelmu niki. Ngelmune tiyang Jawi niku dipun simpen teng wingking mawon. Nggih, mangke mawon nggih. Nggih, matur nuwun. Ha nggih. Sampun? Ada yang tidak bertanya lagi? Niki nggih, monggo sepisan. Nggih, monggo Bapak saking Pak sinten kula dereng tepungan setunggal monggo setunggal. Mangke tepungan nggih. Nama kula Sutresno. Badhe nyuwun pirsa Bapak. Dalemipun Gembong. Oh, Gembong nggih. Nggih. Ingkang ajeng kula tangletaken babagan ageman menika. Nggih. Menika kan beskap cempeng. Nggih. Menawi ngandhapipun diparingi napa niku ingkang parang nggih nyamping saged napa mboten? Saged. Saged nggih. Lajeng ingkang nomor kalih misale niki wau sampun parang nggih inggilipun digentos surjan napa atela pikantuk napa mboten? Pikantuk uger trep. Nggih. Parang menika wonten ingkang parang Jogja, wonten ingkang parang Solo. Nggih.
Nggih, menawi panjenengan ngagem beskapipun kok gagrak Surakarta, kedahipun parangipun nggih parang Solo. Sadanipun menawi parang Solo menika titikanipun kathah coklatipun, coklat sogan. Nggih. Menawi Jogja kathah pethakipun. Nggih, nggih. Ngaten. Saged. Nggih. Panjenengan menawi badhe ngagem napa wau? Beskap. Surjan. Nggih, surjan. Ah, parangipun nggih parang Jogja. Ha nggih, menawi surjan. Menawi ngagem ngaten nika parang nggih saged parang saking Solo. Wiranipun nggih wiru Solo, menawi Jogja mangke wiranipun nggih wiru Jogja. Ngaten. Malih? Monggo. Cek nun sewu Rama Dwija Nggih. badhe nyuwun pirsa menawi nyandra mantenipun ngagem busana Jogja Nggih. Yogyakarta. Nggih. Padahal sakmangke nggih. Lah menika napa Pranatacara sampun siap Solo. Nggih. Lajeng pripun? Kepareng napa kedah salin malih? Lah menawi sampun koordinasi saderengipun biasane sakmenika ora wonten WO. WO menika sudah berkoordinasi di depan nanti mantenya gagrak Jogja, termasuk cara panggihnya nggih Jogja, busananya juga Jogja, panatacara saenipun nggih Jogja. Menyesuaikan. Nek kok keblasuk, nggih keblasuk kok saumpamane kok mantene kok sampun medal kok Jogja mboten wonten koordinasi saderengipun. Lah kita sudah memakai persiapan busana Solo. Lah timbang jenengan ngagem kaos kalian kathok-tok dak aluk ditutukno. Ngaten nggih. Fleksibel mawon, nggih fleksibel. Terus kalau sudah ada koordinasi di depan ya sebaiknya disesuaikan. Ngaten nggih. Termasuk gending-gending untuk Solo dan Jogja itu juga lain nanti. Nanti yang lebih pono wonten napa? Dwijanipun. Ngaten. Sepisan malih, monggo. Bang Adiman nggih. Oh, kliwir. Kliwir niku riyen kan kados ngaten niku wau, kados Mas Basuki niku hewes-hewes ngoten niku. Rumiyin menika Mas Entus Susmono dalang saking Tegal nika lho ingkang ngagem menika. Menika modifikasi. Dados nggih pakenipun nggih janipun mboten wonten. Kados kula niku kadang kadang kula niku nggih ngangge sing mboten ngangge kliwir ning kula tekuk ngoten. Ngaten nggih niku modifikasi. Sekap mangke saged sesambetan kalian via WA. Dipun catet nomor kula mangke. Kalau wau sampun nyatet nggih. Nggih saged dipun di-share cekap semanten lan panjenengan saged lucat lan saking kula matur nuwun nyuwun pangapunten kekirangan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedhik nggih. Niki mangke panjenengan badhe nampi biwara saking Kang Dat Kinurmat pangarsa te Kertawadana. Iku pandega utawa pangarsa nek cara basa kaline. Iku Kertawadana saking Bapak Sobawi mangke sawetawis panjenengan lerem sawetawis nggih. Atau kang kaping kalih kalau Mas sapa? Mas Bagus janjen ya Bagus. Mas Bagus kalau mundut periksa nggih bab ngingi panata. Apa hakikinya harus tahu hakikinya panatacara itu adalah dia itu laporan pandangan mata. Ini. Jadi sing dibok critakno ya jumbo kalian kawontenan. Pramila pambibra kedah wonten koordinasi.
rapat panitia engko iku nganggo apa? Nah, nganggo juk Solo apa Yojo? Yojo, nek Yojo penyiapaken Yojo. Ngaten nggih? Niki sedaya mawon mangke dipun wigati sampun ngantos tumpangsa awet hakikinya pambiwara itu laporan pandangan mata. Jadi laporan lagi balang gantal jenengan tesih sanesane nggih mboten pas. Balang gantal jenengan critakake balang gantal miji nggih panjenengan lha niku pandangan mata. Nggih. Mulane koordinasi karo si perias engko kula ndokok iku kok ndongokno aku apa dadah pramila para perias-perias dipun aturi nderek pawiyatan supados klop. Sampun cekap. Mekaten iki ben laporan menika atur palapuran rumiyin sasampun atur palapuran panjenengan sampun kesesa kondur. Nggih. Sekedap mangke Bapak Bawi badhe paring dawuh kalian panjenengan. Ingkang kemarin badhe atur palaporan? Oh, monggo. Alhamdulillah. Sip. Nah, foto anu. Amet, Mbak. Lho. Ceblak desa. Nuwun sewu dumateng Bapak Juwida kepareng ngaturaken palapuran kepareng kalih gladen gending Jawa. Aja nggo ya. Nen sewu kapore dipun pidhanitaken nggih. Bapa Dwija kang pinundi kadang seswa sampun purna ngenya nampi sesrebane mugi tambah andaran lan tambah kaberkahan yen angel tulung tansah manggih raharja kadang siswaku kinasih atur muwos ingsun tampa dadya marem ming wae ngong langgah ingkang satata samya amigatekna nampa wulang wuruk ingsun breh piguna mring sasama muga Allah paring ridho. Nuwun. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeta sing sih nugroho saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Nasa
Mugi senantiasa tumanduk kajiwa kasalira lumundur wonten ing jiwangga para lenggah sedaya. Waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Nuwun kawula nuwun. Kunjuk wonten ngersanipun Bapa Pangarsatama DPD Permadani Kabupaten Pati, panjenenganipun Bapak Subawi ingkang saduh tansah kula pundi miwah kula bekteni. Kunjuk wonten ngersanipun Bapak Panawung Krida pawiyatan Permadani Bergata 3 nuwun inggih panjenenganipun Bapak Kanjeng Tumenggung Nohadipura utawi Mbah No dalah sedaya pamong ingkang satuhu begja mulya mirunggan konjuk dumateng para kadang seswa kinasih ingkang satuhu kula tresnani. Saderengipun panjenengan sedaya kundur suwang wonten ing ngersanipun dalemipun suwang-suwang kepareng panjenengan sedaya kasuwun sesarengan manungku puja wonten ngersanipun Allah manungku puja wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi tansah pinaringan kanugrahan wilujeng widodo kalis nirhing sambi kala. Matur nuwun. Kadang seswa monggo sami anyanyuwun mrengkang maha nasa mugi tansah esti tansah manggih bagya mulya salaminyo kasuwun jumeneng sedaya. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih widodo kalis nirbaya nirhing sambikala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.